Wong God Bless saya gak sukses nih kono Mas. Dibalangi gak karu-karuan. Oh sampe sempat nonton tau. Nonton nih God Bless dibalangi. Dibalangi gak karu-karuan. Gara-gara ya apa garap salah apa ya? Iya. Ngopernya salah. Iya. Ya apa? Iku SMA sampean ya? SMA kan. Ya. Eling lah Mas. Ya apa iku Mas? Iku anu. Nggawakno lagune Kansas ya. Kansas iku. Heeh. Apa Carry on my wayward son itu lah. Terus keliru. Enggak, kan sing seneng, kan sing ngerti. Oh, Nah, suatu saat aku tuh diceluk arek kote-kote iki. Iya. Sekarang karo Unbra. Arek Unbra, Nah, dikon motret. Motret nang omahe. Setelah foto boleh aku disangoni, buka toko omah 40.000. Wah, mbok wis iki. Zaman-zaman 40.000 padahal itu harga roll film piro iku Mas Anu? Gak sampai 5.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ketemu menerek ya apa ya tahes ya. Wis iki episode wis piro iki? 17 lek enggak salah. Wis engko lek salah direvisi ngono ae, Pok. Di Malang biyen niku keistimewaane iki unik iki narasumber iki. Dadi Ayas Laneki iku ya teko istilahnya teko komen-komene wong-wong delok podcast-e Malang biyen. Lah salah satu nih iki sing komen tak langsung tak tawani narasumber. Wis gak akan ngomong, ngono Sam ya? Iya. Oh iya. Oh iya Sam, iki gorong moro-moro langsung tak undang moro Sam gelem Sam lah. Kayak awalnya kan ngono Sam. Iku ya apa sampe kok moro tertarik Sam? Ya asik ae. Kadang-kadang kan gini kan nganti lali Sam belum kenalan. Jadi sampe sapa Sam? Lah. Iki lek di komentari kadang kan inisial lho Sam. Iya Mas. Jenengku. Jenengku ya Kisworo. Kisworo, ya. Asli wong ndi kan? Malang lah. Malang ndi? Oh, Jodipan Gang 1 Kulon tapi. Gang 1 Kulon ini berarti sing teko Boldi Mudun. Enggak, sing teko Perapatan. Perapatan niku ndek Kudusan iki lho. Nah, ngetan titik ono warung apa ya? Zaman biyen ono warung Mak Haji. Mak Haji ya. Iku ngarepe wis. Oh, ngarepe Mak Haji. Oh, mlebu rono iku. Oh. Jodipan Kulon iku. Oh iya, Jodipan Kulon tadi sak gurung ngeril kan? Durung ngeril kan. Jodipan Tengah lek iku. Oh. Tapi wong lek ngomong Jodipan kan mestine konotasinya Jodipan Etan. Etan iya. Di kono padahal ya Jodipan ya. Kan Jodipan Kulon. Oh. Sak RW yang Kudusan. Sak RW Kudusan ya. Berarti sampean sak gurunge Perapatan kan? Sakwise Perapatan. Main di Perapatan sing saiki akeh bedak-bedak apa iku ya? Dodol apa iku? Sepeda ya? Iya, sepeda pancal ya. Biyen ono iku lho. Ono warung walian Bu Uyun iki lho. Bu Uyun. Oh. Iku sak mlebu gang kono. Sampeyan asli wong kono, Mas? Asli wong kono, tapi aku wis pindah mulai SMP kelas 2 aku pindah nang Tongan. Oh, SD berarti di kono. SD ndi? SD di kono. SD ini apa? Kaman 1, loro. Kaman loro. Loro ya, alun-alun kan? Alun-alun. Ya sekarang mlaku tok ya sampeyan. Mlaku mbek ngodhok. Mlaku mbek ngodhok ya biyen kelas 1 lah ngodhok kangge sepatu. Lho, mosok iya ngrasakno sampean. Iya. Jadi tahun piro iku rek? Gak sepatuan. Lho iku kabeh hampir rata-rata gak sepatuan. Enggak juga sih. Cuman sing duwe sepatuan. Oh. Tahun piro aku ya SD? Tahun 70-an lah paling, sekitar 70-an. SD Kauman loro. Terus sampai SMP loro. SMP loro. Oh ya tidak lah ya, maksudnya sak kawasan lah ya. SMP loro aku sampai kelas loro pindah nang Tongan. Oh, hambure pindah Tongan. SMP ini pancet. Jadi pancet SMP ini. SMP loro terus sampai lulus SMA di sama Telu. Waduh, iki sekolah favorit kabeh ini. Enggak. Berarti nayamu nih. Ya, maksudnya teko SMP loro terus nang SMA telu kan saat iku yo banyak cerita kan gene arek
Apa Ben? Ganti. Musisi, band-bandan ya. Yo, band. Geng-gengan. Ini kan Geng-gengan gak terlalu, ya band-bandan. band-bandan. Arek drama, arek seni. Ya, sampai saiki kan koyo ono sih kumpulan reuni-reuninan SMA telu kan ya Mas. Iya, tetep. Ono ikatane. Ikatane kan. Biyen jenenge Ikabasu. Heeh. Saiki jenenge diganti apa ya? Bawi Karsu. Enggak, Ika Semari Agitma. Oh, diganti ya. Iya. Jadi tapi rutin tiap tahun memang ketemuan. Ya setiap Rikoyoan pasti nih ya. Tapi kebanyakan kan nawak-nawakan di Jakarta, di luar kota, di Malang. Oh, banyak pertebaran di luar Malang. Kono ya reuni. Kayak sampean to sing betah Mas ya. Bangun Malang iki. Mulai saking cintai mek kota iki. Lahir sampai tua di Malang katon. Di Malang. Iya. Saiki berarti manggani dia. Aku saiki ndek Dinoyo. Mencoloti wadah ya. Iya, mari minggir mari tengah kota ya. Enggak hidup iku. Ya iku ono Malang. Oh, oma apa ngene Punden aja. Enggak, Codipan oma Punden. Oh, Codipan ya oma Punden ya. Terus mari kono tongan iku ya pas SMP, epes nggih oman iku ono. Tongan iku apa? Tongan Gang Telu. Tapi Bang Saleh. Ngarepe Bang Saleh ya. Sing arah selatan ya. Yo, iya kan? Sawahan. Njero sing tebes Mbak, sawahan iku ya. Oh, di kono berarti ya wis bener-bener wong kota lho. Kali kota itu kan. Kota wis. Berarti kan ngrasakno di era rame alun-alun ya sana. Ya mulai cilik ndek kono. Duline maksudnya kegiatane di alun-alun ya. Tadi mulai cilik, mulai SD, sampai SMA, sampai kuliah Loh, kuliah di Unmer. Ya. Oh, wis masih bener-bener wong Malang setia nang Malang iki kayae. Wis pokoke mulai biyen ya urupe alun-alun daerah alun ngono wis. Berarti ana akeh di kewenangan salah satu kenane apa sing maksude sing mungkin saiki wis gak iso diulangi apa bahasane wis gak ono neh lah di alun-alun. Identik ae alun-alun nek sampean ben sing ngrasakno apa? Wakai kan ngene. Kadang-kadang lek kene ngomong masalah masalah sejarah ya. Sejarah itu kan juga tergantung umur kita ya. Ya. Otomatis kan. Era. Era 70-an kan. Era 70-an itu SD aku 70 sampai 70. Lek gak salah 70. Lek gak salah. Aku tau gak munggah soalnya. Oh, iki ono betike tadi ya. Iya. Ya, berarti ya mlaku kan. Gimana mlaku nang SD Kauman iku. Wah, ndek kono kan kenangan-kenangane akeh ta. Istilahnya itu pertama kene kepetua Flora. Oh, tempat apa? Pertunjukan pas pojokane Kudusan ya. Itu kan urip ndek kono piye. Sempat ngrasakno pertunjukan di Flora, Mas. Lho, ya opo? Sing paling ini sampe nopo delok apa ya? Ndek kono melok loro, Mas. Sri Mulat ambil Ludruk. Oh, berarti kono iku iya. Sri Mulat lawas ya berarti ya. Biyen golongane gepeng. Asmuni. Wah. Terus mari kono sapa jenenge? Sapa sing mati siji niku? Golongane Gomblo. Didik Mangku Projo sama iya. Iya. Alek iku iya kan. Sapa jenenge? Paul. Dracula. Iya. Oh. Abimanyu. Itu wis pokoke. Iya. Wis dadi bengi kan di kono kan digelir. Selalu dadi lek gak salah 2 minggu itu Sampeyan SD iku saat iki ya? SD pegawene bendino di perapatan kono kan. Iya. Ya. Lah iku kan mlebune bayar piro? Nah, lek bayar gak tau bayar ta. Langsung mlebu nyelombolen ya. Arek. Lek nonton wae ya. Gak tau ngono. Sing arek. Oh. Karena kan sing ngelola kan wong luar, Mas. Heeh. Tapi sing Joko kan golongan arek. Keamanane lah ya. Iya. Saiki ya. Dadi biyen kan kene zamanku biyen kan zaman geng-gengan biyen kan lek kakak-kakakku kan maksudnya mas-masku iku maksudnya kan arek moprat. Moprat ya apa, Mas? Monyet perapatan Kudusan kono ya. Oh, arek Kudusan. Oh, Gil Dalem. Ya, arek Gil Dalem. Sing akeh iku arek Kudusan. Heeh.
Oh, kawasane iku ya. Teritori ini lah ya kan. Jadi njoko ndek kono arek iku. Oh, Wis gak tapi bayar. zaman samono ya kan parkir. Ya aman. Dadi wis bener-bener wong mlaku Tutup ya. kan parkir, kan sepeda motor. Kan sepeda motor iya. Di parkir. Larang sepeda motor, kan kreditan sepeda motor. Iya, Mas. Heeh. Apa jenenge? Trotoarnya gede, Mas. Oh iya. Tapi mall Embonge cilik akhirnya. cilik, yo sakmono rada cilik-cilik. Tapi trotoarnya gede. Penggawean kok kelakeran di kono, Mas. Oh iya. Oh iya, gawe dhewe kelakeran di kono wis iku lah tulinan di kono. Oh, Kelakeran. berarti itu tempat bermain sampean ya kawasan perapatan kono iku ya. Ono bal-balane nang Rampal Pereng. Lek sik rada cilik Bisa bayangno di Flora saat iku lek ono pertunjukan sing paling main mesti apa, Mas? Iku bendino ono. Bendino ono apa ya, Pak Jam? Biasa iku lek gak salah ya sekitar 2 minggu, Mas. Oh, gak bendino ono ya. Loh, 2 minggu terus. Oh, bendino ono, heeh. Sampai 2 minggu. 2 minggu Sri Mulat. 2 minggu kemudian Lodruk. Oh, Lodruk tapi. Oh, iya. Tapi. Lodruk karena saat itu anggapannya ya tuwek. Konten tuwek, umurannya lebih tuwek tok gini lho. Oh iya. Kalian tahu enggak? Tahu mlebu enggak Flora? Gak tahu. Ya apa yang jero dia? Asik, Mas. Wah, asik. Aku sing paling tak sayangno Flora gak ono ya Flora iku gak ono. Cuma kadang sing sak ruku lek tak googling bahasane ndelok Flora iku kan mek ngarepani tok terus ono wong ngantri tiket atau mau tiket ya apa sih? Penontonnya padha teko. Cuma jerone kadang sing gak ono ya Mas ya. Foto-fotone. Sampeyan tahu nonton anu enggak? Apa itu? Apa itu? Musik Simply Red Live in Cuba. Model orkestra. Nah, kok iku. Megah Mas. Anu tadi apa ya? Kan bangunan Belanda, Mas. Tadi wis koyo rata-rata semuanya bangunannya kan Belanda kan seperti itu. Jadi mlebu langsung munggah. Ono balkon. Waduh, bayang lah kira. Iya. Balkone tembok-tembok ngono, Mas. Mari ngono mlebu mudhun. Oh, ono sing dene sono ning dhuwur. Iya, jadi mlebu pertama iku langsung mudhun. Ngene panggungnya ning ngisor kono. Jadi kursi-kursi ini panggung di kono. Akustike apik ya. Apik, Mas. Iku zaman sakmono kan gak ono son-sonan lah yo. Ya ono son-sonan. Cuma kan son yang seperti tak bayangno lek semua istilahnya kayak. Cuma sampean cek eling gak kayak kalau pas nggo burine cek krungu jelas. Oh iya ta, Mas. Gak mungkin gak krungu lah gak diprotes sampai wong. Lah iya, gak iso mbayangno dengan konsep kayak ngono ya. Speaker biasa mungkin tapi istilahnya tetap ada lah di belakang itu ada. Jadi kan malah kalau Sri Mulat kan mikir dari luar kabeh, Mas. Oh iya. Itu ya jelas ngomong. Jelas ya. Iya. Kadung guyu ngakak kabeh. Hiburannya di kono. Oh. Aku eling nemen iku. Iku sampean SD. Berarti racun-racun katakanlah itu kan racun pertunjukan lah ya Mas ya. Maksudnya iya, jadi menginspirasi sampean. Mora men kira-kira pas SMP SMA pesene ndi apa Mas? Mulai SMP SMA mulai liyo ya. Kalau SD iku ya mau lah kegiatan ini lek semua mau ngomong masalah aku nang SD ya. Kok omah nang SD iku. Kene iku sing banyak kenangan iku. Salah satunya iku dodol jamu pinggir dalan iki. Jamu pinggir dalan iki ya. Dodol nomor, dodol opo. Beber Mas. Pas di perapatan kono Mas? Enggak, di ngarepe Flora. Sing sing arah nang dalam iku. Apa arah sing Malang Plaza iya. Nah, sing trotoar kono iku wong beber dodol nomor. Karena ngomongin nalo ya. Nalo. Tukang sulap, dodol obat. Berarti Malang Plaza gurung ono biyen apa, Mas? Gak ono, Mas. Apa berarti iku? Biskop. Biskop apa iku? Biskop Ratna. Oh, Ratna sing sempat digawe tombokan SDSB iku. Waduh karo aku ya kayak apa? Ya enggak, maksudnya biar rame kan. Ratna terkenal kok ndelok nomor di Ratna, tuku di Ratna. Oh iya kan. Oh iya bener di ngarepe. Iya kan, ngarepe. Tapi kok duduk dadi biskop Mas, wis Oh, iya. Ratna ya si asline Ratna ya biskop. Posisinya di Malang Plaza iku. Oh iya. Sik kono iku wis. Oh iya. Biskop Ratna biyen muter film-film India. Lek iku Mas, apa? Pas perapatan terus kanan dalan kan kayak ono bangunan lawas iku. Iku oma apa iku? Perapatan Kudusan ya arane nggene sampean. Lho lah ya iku Flora iku Mas. Lho dudu lah sing pinggir pojokane pas ndek kidul daleme. Sing seberangi meneh. Oh, gak ono iku biyen opo. Kosong ya?
Iya, ben toko-toko nek kono Mas. Toko ya? Heeh, di sebelah-sebelah ya toko-toko. Biyen nek tuku kono iku elingku anu tuku sing sebelah tapi ya tetep di kono. Nang gawe layangan. Wah, iya apa iku amalan kok sing elingku kaya tuku omahe oma lawas ngono lho. Iya, kan sebelah tapi. Iya, Iku mbek ngarepe. Saya eling aku jenenge tolol. Oh, iya pokok biyen aku eling omaku rukun ya. Waduh lek tuku benangan, gelasan, layangan. Sampeyan tuku iku nek sing nek dodol dalem, sing dodol tape iku. Dodol tape. Iki Kan bikin layangan. Dodol tape. Sampeyan ro anu enggak? Es tawon. es tawon ya. Titik kan ono Cino dodol sebelah kanan. Oh iya sih iya. Ini gak tahu tuku nek kono Mas. Bola, gelas. Oh, di mentan ya. Iya, di mentan. Gelasnya kan dia ambek hancur ya. Iya. Paling lah gawene kono biyen ya kan. Iya. Di kono. Lah, nek ngarepe bioskop iku biyen ono toko buku pertama kali lawas iku. Lah, iku toko buku iku. Ya jenenge apa ya? Taman Ilmu nek gak salah. Taman Ilmu. Nek kono iku ono juga studio foto. Oh iya? Iya. Studio foto lawas Mas. Dan aku ya bayang-bayang asik ya studio foto biyen tadi. Berarti tidak tepat sepura ya. Berarti di kono iku termasuk wis istilahnya ya jenenge di tengah kota ya. Barang ono ngono lho. Ono Mas. Ya. Ya ono. Lah biasa kelas sakmono di studio foto. Iya, tapi ya ono ya sing zaman biyen nek wong foto ya foto. Tapi nek kono iku foto gaya lho Mas. Foto gaya ku ya apa Sam? Loh, aku tau ndelok fotone ibuku ya. Ya foto di kono iku dipacak India. Oh iya? Yo mari ngono padahal sing duwe wong Chinese kayak Jawa koyoke. Jawa ya? Koyoke Jawa. Oh. Koyoke Jawa. Dan pas moto-moto iku sampean gelek. Karo aku gak. Oh, gak. Saya cilik aku cilik. Cuma masih cek eling bapak di kono ono studio foto ya. Oh iya. Tokone gede ngono, sebelah iku mlebu ono studio foto. Studio foto ini ono sing di outdoor barang koyo di outdoor ngono lho. Oh, keren ya. Maksudnya di era sakmono iku sebelum ada koyo studio foto pantai dan kayaknya kan ya sih ya. Pantai. Lali aku ya pantai aku elingku ya sekitar turun puluhan kok ya Mas ya. Turun ya. Pantai iku ya. Turun ya. Sampai siswa, pertukuan siswa, barang itu kan. Tapi kan sampean kan wis istilahnya wis iso aku bayangno sih lek di era zaman sampean kan begitu cidek kawasan Kudusan nang alun-alun sampai Rono Titik kayu tangan. Ya kota men kono kok Mas. Iya ya. Rono Titik sampe nang Pecinan. Iya. Soalnya ya dhisik ya dolengku yang pasar bareng soalnya besku dodol di pasar. Oh, epes di dodol di pasar gede ya. Rancangan ngono Sam. Ke anu dodol klambi-klambi. Oh, klambi fashion. Iya. Jadi ya tutup fashion Mas seragam. Seragam dari sekolah. Muka. Iya. Iku ono bioskop. Heeh. Sebelah bioskop omah gede sing biyen saiki dadi anu. Iki bioskop apa iki? Ratna. Ratna. Iku dhisik omah gede, alamane gede kayak Cina iku. Iku lek kene ngarani sawo menilo. Apa iku maksudnya? Ndek ngarepe ono pohone sawo menilo. Oh, wit sawo. Gede Mas. Iya. Iku. Saiki digawe apa? Digawe hotel iku paling. Oh. Hotel apa Sentosa apa kuwi. Iya, heeh. Maro rono titik iku sing digawe saiki digawe kacamata. Ya kacamata. Biyen iku lapangan basket Congwacong We jenenge. Apa Mas? Lapangan basket Congwacong We. Basket? Iya. Jasik gaul ya. Iya. Kayak Bima Sakti kan ya. Wong Cina-Cina to. Oh. Mlebu nek jero ngono. Iku ono perumahan ono pikir-pikir ono perumahan Cina tapi ono lapangan basket. Oh, khusus gawe wong Cina-Cina to. Iya, lah kene rone ya lek pas udan-udan dolen, gak tau ndelok basket. Tapi bentuknya lapangan basket iki ya. Oh, iya. Jadi kene ya lek kanani sembarang lek jaman biyen nang ngono Mas. Lek ono ngarepe ono omahe ono klengkenge ngomong dek klengkeng. Oh iya, tondoi lah ya. Tahu pilo. Teko kacamata terus main lo saiki apa? Mitra iku apa ya? Mitra biyen Bioskop Agung. Oh iya, Bioskop Agung. Biyen motor film Itali. Iya. Zaman-zaman film Itali. Terus iya, oh iya, Surya. Lah iku asik kan asli Surya. Iya, apa Surya? Sekolah iku mesti mandek di kono. Oh. Apa? Delok gambar. Di kono senengane muter film seksi-seksi. Oh iya, Edwin Semi. Iya. Mesti wadah. Lek budal sekolah mulai sekolah mesti kan sik ono gretekane ya.
Oh iya, tapi Kan. rolling door lama sih ya. Gambarnya kan jeruk. Heeh. Pasti wangok-angok. Wah, asik. Momennya pas ganti posternya ya. Iya. Iya, iya. SD kan ya. Iya. Kalau ngono-ngono ya seneng ya, wah asik ya. Terus kan lek jarine wong-wong begitu banyaknya di kawasan tengah kota itu biskup-biskup Wah, banyak. kayak Sampai sabrangi biskup pisan. apa, Mas? Ria. Oh iya, Ria sing saiki Iya, dadi Rex. Bank Niaga. Benar. Iya Dia kan? jenenge Rex. Rex mau ganti Rex Ria. Terus mari Arana kayu tangan ono Merdeka. Berarti kan sampean di era sakmono iku wis dihubungi biskup-biskup. Pasti seneng nonton film. Oh, penggawean ini nonton film ya. Dan gak tahu bayar ya. Tutup gak tau bayar. Dadi biasa kene iku hobine nonton biskup. Oh iya. Besku iku lek nonton biskup, ibuku ditaruh nang Jaya. Heeh. Apa? Jaya, tutup Jaya. Mulia. Mulia. Heeh. Nonton India. Kan biskup-biskup biyen kan dhewe-dhewe khusus Iya, iya, India, iki Cina, iki Indonesia, iki Barat kan ngono. Iya. Dadi ibuku ditaruh nang nonton biskup di di Jaya. Di Jaya, tutup di apa? Mulia. Heeh. Aku nonton ambek aku, ambek adikku nonton di Nang Ria biasa Ria kan filmnya api-api. film Hollywood apa saya gitu ya? Iya. Lebih barat lah. Film apa jenis kolosal. Oh, Iya. iya, yang Samsung. Nah, terus kan aku apa jenenge mesti kan aku kan duwe adik sak pantaran. Oh iya. Nah, mesti melok kabeh to. Nah, lah iku repote kan lek tukar siji kan gak oleh. Ya, terus akhirnya Yo kan lek siji sing melok DE siji gak apa-apa. Nah, aku bagian rombol. Bagian rombol. Soalnya besar iku tukune ya pasti kan. Iya. Ya apa tuku loro ya? Iya. Siji, aku bagian rombol. Kan rombol kan Iya. nunut lek. Iya. Nunut lek. Berarti hampir bisa dikatakan tiap minggu wis nonton film ya kegiatannya. Iya wis hampir malam iku mesti penggaweane kene nonton film. Enak ya tadi. Lek sing kene keluyur dhewe ya nonton Sri Mulat. Oh, bolehnya terus langgar. Iya. Ya ngono iku. Sampai akhirnya sampean menginjak apa itu SMP SMA wis hampir jarang kan ya. Betul. Jadi kene SD iku paling ya iku kalau awan ngono lek pas prei ngono doline nang Slembat. Stadion. Iya, stadion Slembat renang. Iya, iku ya gak tau bayar. Iya mencolot teko trobon dhuwur iku ya. Iku aku sing ngalami ya. Iya, nono tembok bolong nek ngono. Tembok bolong ambek lek pager sengi iso dibuka ngene. Tutup ngene. Tapi ono tanduran rambat lah. Iya. Nek rono. Tapi yang ngono kadang-kadang kan sing jokon kurang iya. Min ya. Min lomomu ya ingat kan. Puru Pak Min nggo penjalin senengane. Oh, sebagian joko niku ya. Iya lali ya. Iku pegawene ngono lah. Iya lek pas waktu SD iku ya duline ngono tok iku wis. Paling ado ya seni stadion. Soalnya rono titik gak ono apa-apa ta. Berarti sampean menginjak SMP wis nemu kegiatan anyar. Yo SMP ku mulai seneng musik. Maksudnya ngrungokno. Pendengar lah, penikmat. Gaweane itu kaset. Nah, sangu gak tau tuku. Aku iku jarang jajan. Jadi sangune tak rumpukno tuku kaset. Senengane apa Mas? Koleksi apa iki? Nek biyen sembarang ya acak ya. Enggak, yo aku biyen seneng rock. Oh, rock ya sampean ya. Pertama kali yo tuku yo golongane Queen ngono. Oh, SMP. Ya SMP. Wis penggaweane nang kawan wis. Kawan kan ono. Karena tidak kan ya. Dari ngono. Terus engko Dan mesti antri kali. Kok biyen Mas? Biyen enak lek ndek awan yo tuku kaset. Bisa dicoba. Coba. Iya. Gak enak dibalekno. Iya. Gak enak Jon. Iya. Mari kono mulai sekolah kono seneng kawan tuku poster. Poster namanya itu kan Indi. Ya sing ngarepe ku. Oh iya, ning ngarepe ya. Poster tumpuk-tumpuk. Macam-macam poster iku wis kelompokno poster iku wis gawe. Berarti wis mulai nemokno beda ya. Seneng musik ya. Ya beda. Loh, mulai SD aku wis lumayan seneng Mas. Maksudnya aku kan ya seneng musik. Iya, wis keracunan nih ono lah ya. Tinggal tapi sing bener-bener pilihan menikmati nih. Beda passion di sana. Passionnya aku senengane kayak sing slow. Andy Williams. Aku mulai seneng yo Queen. Era-era iku ya. Yo SMP nglumpuno kaset wis. Berarti kan wis mulai bahasane menjadi kolektor kecil-kecil ya. Ya, Berarti wis seneng
nonton konser bareng misalnya. Iya, Mas. Tapi SMP ku sing sering konser ku SMA, Mas. Oh, SMP SMA. ku sih jarang ya. Jarang. Jarang. SMA berarti mlebu nang 80-an nisan. 80-an. Nah, 80 berarti sering nonton konser pasti nih Pulau Sari. Pulau Sari, Ya. Stadion, Iya. Kau non meneh. Apa sing sampean iling-iling pas di Pulau Sari? Apa sing pertama kali langsung juangget kecanduan nonton konser terus ya? Pertama kali ndelok apa iling ya? Kebanyakan kabeh podo, Mas. Jadi sekarang Pulau Sari ku band apapun itu kita pasti nonton. Tapi kebanyakan sing akeh iku ndek kono iku sing arek-arek seneng ya. Iku terutama Toto Tewel. Oh, karena mau malah. Ya, jeneng kan pertama kan Kiret jenenge. Ya, Kiret Ya kan sampai Miki Jaguar kan. Miki Jaguar ya. Mari ngono setelah itu sadurunge Alfamas jadi terus mari ngono. Sampeyan sempat delok iku ya, San? Delok lah, Mas. Oh, delok ya. Ya, terus mari ngono sing paling sukses iku ya Kokpit. Kokpit. Itu soalnya kan ya season toh. Ya. Nah, terus apa meneh ya sing akeh ya mek loro iku tok. Berarti sing sering ditunggu arek-arek ya sing ditenteni lah bahasane ya. Toto Tewel setelah era setelah era apa jenenge? Miki ya. Iku Toto Tewel kan serangane gawakno anu toh. Pink Floyd ya. Setelah itu ya. Terus setelah itu ya Kokpit. God Bless saya gak sukses nih kono Mas. Dibalangi gak karu-karuan. Oh, sampe sempat nonton tau. Nonton nih pas God Bless dibalangi. Dibalangi gak karu-karuan. Gara-gara ya apa garap salah apa ya? Iya. Ngopernya salah. Iya. Ya apa? Dan iku SMA sampean ya? SMA kan. Ya. Eling lah Mas. Ya apa iku Mas? Iku anu. Apa ya? Malange lah barometer. Padahal Mas Ian Antono ya. Oh, no. Malah di ya karena selera musik kita itu apa ya beda dengan yang dibawakan gitu loh. Oh, berarti wis nggo lagu dhewe ya God. Enggak ya cover sih malah waktu dibalangi ku aku seiling iku. Enggak wakno lagune Kansas ya. Kansas iku. Apa apa sih jeneng judulnya? Carry on my wayward son itu lah. Terus keliru. Enggak, gak ono sing seneng, gak ono sing ngerti. Oh, mungkin karena terlalu slow apa? Enggak. Apa karena apa lah? Ya, karena gak paham ya, gak apal. Seneng gitu. Gak seneng ya. Iku terus langsung spontan. Iya. Maksudnya spontan terus ono sing balang ngono kan? Ya apa ya wis jen gak seneng biasanya Ndek Pulau Sari kan ngene Mas, lek gak seneng baik kate main, narek gak seneng itu. Kan di kono Ndek ngarep dhewe kan ono sini ya. Oh iya, masih kayak pagar. Brok. Iya, Nah, iku wis mulai wis. Oh, responnya maksudnya kurang enak didelok ngono lah. Iya, ya waktu itu memang God Bless kan gak anu Mas, sik durung apa ya terkenal. Ya, tadi istilahnya rara iku ekspektasine mungkin lagu sing dia ngerti gitu loh. Oh, iya. Pink Floyd, The Wall iku Toto Tewel kan. Iya. Sparring Genesis. Ngono lah. Nah, akhirnya kan begitu digawano lagu sing gak sesuai dengan ekspektasi kan, otomatis arek opo gak enak. Gak enak. Bisa blas sih. Iya. Sampai ono jane nganti didoni kan ya nganti. Didoni apa Mas? Botol-botol melayang iku. Iku lho ya ngeneki langsung Ahmad Albar Yan Antono. Lho langsung mlebu deh. Berarti mek salah gudok kan sasi ku tok. Pertama yo kene ngikutin ae. Beberapa lagu kok gak masuk ngono lho ya. Masuk ya. Gak enak kok. Akhirnya iku sing kan wong sing longgo nek VIP ku. Apa San? Yo dibolongi botol Mas. Oh, ngeneki nang wonge barang. Dibolongi rono nang arek-arek iku. Pokoke dibalik nang sensor iku. Jadi kursi nek VIP wis gawe. Oh, kayak ngelindungi jaga kebalang ya. Ya, botol melayang gak karu-karuan iku. Waduh, paling kesro iku. Seru ya. Ternyata mungkin sampai saiki Yan Antono, Ahmad Albar ya masih eling kejadian niku pasti nih. Tapi ditebus nang stadion kan. Oh, itu raksasa itu. Udah beberapa tahun kemudian kan dia bikin album yang istilahnya sukses, meledak. Ada seneng. Oh, iku ya. Iya, salah ambek ya gitu. Enggak ya, ambek Yan Antono. Enggak, Yan Antono Mas. Iya, Nah, iku. Wah, iki seru lek cerita musik God Bless.
nang Pulau Sari yo wis penggawean Mas. Karena aku yo Iya. sing ngeband mulai SMA iku yo mainin di Pulau Sari. Tapi men tau ben-benan berarti. Yo band-bandan. Nah, Cik sak gorenge cerita iku iki di break dulu ya ono sing liwat ya. Oh, siap. Oke. Siap. Wah, balik nerek iki sing seru iki. Lek ngomong Band-bandan. ben-benan iki seru. Maksudnya di era sakmono iku juarang lah arek ngeband Mas. Makanya penikmat ngono lho kan. Ya. Berarti sampean ngeband mulai SMP apa SMA? kelas 1. SMA kelas 1. SMP enggak. SMP gak ya? Enggak. SMP ya aktivitas tapi gak bermusik. Oh, passionnya kurang nemu lah ya. Turun. Kurang. SMA itu baru band. Ya seneng gitaran akhirnya band-bandan. Oh, gitaris sampean ya? Mana ini ya? Ya, awalnya pengen gitar. Gitar. Nah, gara-gara terus mari ngono vokale kurang serak arek akhirnya aku juga nyanyi. Oh, akhirnya nyanyi. vokal. Ya akhirnya vokal terus ya sampai kuliah vokal. Ciling jeneng bandnya pertama kali mana? Cilik ta. Apa? Biyen Citra Semanti. Citra Semanti. Semanti. Biyen kan ono wadah seni di SMA 3. Heeh. Dadi band di SMA 3 iku ono loro biasa. Jadi Citra Semanti iku bentukane apa? Wadah seni ini. Sing siji ne Bawi Karsu. Bawi Karsu. Oh iya, ini Mas Wahyu. Noldi. Durung Noldi. Oh, gurung ya? Oh, iya. Heri. Iya. Gondrong itu. Heri ganteng. Heri ganteng, iya. Hari ngono sapa jenenge Mas Wahyu. Wahyu, iya. Kemudian lek gak salah masih koncoku jenenge Mas Agus iku. Heeh. Sampeyan berarti di luar Bawi Karsu. Yo, aku Citra Semanti. Citra Semanti. Kalau Bawi Karsu itu paten Mas. Kalau Citra Semanti itu aku metu diganti ini yo. Oh, sebentar ganti lah ya. Pada waktu itu bentukannya Citra Semanti iku yo iku, baru metu ganti. Gak gawe. Iku wis apa? Ngover lagu nih wong apa? Genesisan. Oh, Genesisan ya. Kebanyakan Genesisan pertama kali. Kan era-era Malang atrokan niku ya, model atrok progresif iku ya. Mlebu SMA iku wis Genesisan wis. Genesisan. Ya. Aku pertama apa jenenge? Ngoper lagu iku nek kono kebetulan yo apa jenenge sing pemain keyboard iku apik gitu lho. Langsung in the kids Mas. Oh. Sampai apa ya? In the kids sampai Carpet Floral. Lho. Wis sing rumit-rumit lah ya bahasane ya. Yo. Oh, mulane dadi maksudnya iso ndelok kokpit iso seneng ya karena roto sebenarnya gini lah Mas. Pada waktu aku SMA, itu sing membuat musik itu terasa hidup. Pertama ya memang selera Malang itu beda Mas. Jadi istilahnya bedone dia apa ya? Yo rungokane tuh mereka punya sense of musik itu tinggi gitu loh. Oh iya. Tadi lek mungkin emang Jakarta Bandung. Iya. Rolling Stone tok wis. Ya, saat itu ini wis ngomong Mas, wis aku ingin atrok progresif ya kan ya. Iya. Wis zamane macam-macam wis. Van Halen iyo, Genesis iyo, Marilyn Lion iyo, sembarang alir wis. Iku ya. Iya, AC/DC iyo, Rolling Stone iyo. Sampai kan di samping iku biyen kan setiap Rebo. Iku ono acara Oven Tobing lah. Oven Tobing Cendana Putra. Bener. Iku sing garai istilahnya semakin kental ya. Istilahnya wong mesti ngenteni dibahas tuntas ya mbak Oven Tobing. Iya. Pun wis. Jadi generasi rock mulai tahun 70-an sampai 80-an. Mulai British rock sampai American rock itu ini ngikutin. Oh. Kaset, koleksi poster. Iya. Cuma sampean lebih pas band-bandane lebih cenderung nang Genesis. Iya. Sempat manggung juga berarti. Iya, tiap tahun manggung. Oh, tiap tahun. Iya, kan ono pagelaran Semanti, Mas. Iya, di Pulau Sari. Pulau Sari. Setiap manggung Pulau Sari. Iya. Sampai Unmer ya manggung, tapi beda band. Iya. Unmer beda wis. Wah, Unmer iki tahun-tahun sakmono ya pake mahasiswa ya. Ya. Jelas kan karena aku pertama kali nempati Gedung Anyar iku mahasiswa 1.200. Lho, ya kan iku meledak-meledake Unmer saat iku. Banyak kebanyakan arek Malang sing asli wong Malang kuliah di Unmer ngono lho. Ya, Unmer. Saiki kan wis arek Malange
kuliah di Jopo ya sing di Malang dhewe arek Jopo kuliah di kene kan ngono. Di Unmer cek ben-benan Mas. Ben-benan. Kebetulan aku sak kelas sampai sampai Dwi Cahyono. Oh, Dwi Cahyono Inggil. Heeh. Oh iya. Jadi sak kelas. Angkatan ya Mas. Nah, waktu dia SMA gak kenal karena dia SMA 4 aku SMA 3 toh. Nah, setelah di Unmer sak kelas ngobrol-ngobrol. Wah. Cek kontak Mas sampe saiki. Oh, akrab wong sampe aku. Berarti PR apa? Iya iki kok kudu ngeret ya Mas Dwi ya. Ya, sampai rekomendasi ya udah. Ngene iki lho. Ngomong sejarah. Iya, dia ngomong cerita sejarah-sejarah. Iya, tak omong iku. Ya, sering keluar kota deh. Lah berarti kan saat sampean di Unmer kegiatan musiknya band-bandnya lebih akeh. Iya, lebih akeh. Cik sampean kan kayak tak delok profesi ini tukang jepret motor ya, betul. Iku wis sampean lakoni pas kuliah iku apa? Mulai SMA? Semester akhir. Oh, semester akhir tapi ya. Karena apa? Padahal zaman sakmono jalan di profesi motor. Iya. Kalau iku cerita kurang lebih nih cekak ceritanya, cekak cingkrangi. Waktu itu kan ngene, aku yo seneng motret. Awalnya kan yo kayak nyilih kamera, tapi pocket ini ya. Iya, cek pocket. Suatu saat aku disili kamera koncoku itu nggawe kamera apa jenenge? Canon. Tutup manual, maksudnya itu kamera SLR iku ono zoom-e. Ono zoom-e bisa. Kerangge bisa di zaman sakmono ya. Ono, biyen ono studio foto. Pantai tok ya. Ono foto nih alun-alun. Terus disiliku terus aku nyoba-nyoba hasilnya. Enggak sih, tak coba-coba terus aku terus mari ngono aku sempat disili dhisik guru les bahasa Inggrisku. Tak pinjemin kamu kayak terus dari situlah aku seneng motret. Awal kali apa? Di sini apa ya? Iku kamera iku. DSLR tapi ono zoom iku. Wis kebaya ini ya. Kebaya. Nah, dari ngono nyaluk nang ebes ditokno. Oh iya. Wan dadi wis. Dina motret. Wis akhire motrete kanca-kanca dhewe ndak adik-adik. Oh iya. Motret terus mari ngono kanca-kanca. Biyen nek motret nang kan yo sampai dadi profesi apa? Lah iya iku. Dadi pertama kan ngene. Apa jenenge iku? Aku kan kanca-kanca seneng tak potret itu. Hasilnya kok apik. Akhirnya koncone koncoku. Terus isu-isu senang. Akhirnya tak kenekno kon nek motret. Infone tersebar ya. Kon nek motret tuku film ae wis tak foto. Oh ya zaman saya ku cek film. Iya. Wis tuku film. Nah, mari ngono cetak-cetakno dhewe. Iya. Pokoke mari motret mangan. Bayarannya mangan lah ya. Iya. Kanca ya. Iya. Nah, akhirnya pakai koncone-koncoku kenal gue suwi-suwi nang omah turu-turu dibukai lho sapa ya kok koncone iki. Oh, guru kono nomor sing dihubungi ya. Gak ono Mas, gak ono handphone tapi. Lho enggak, maksudnya telepon omah kah? Gak ono. Karena ya? Gak ono. Aku gak duwe telepon, Ben. Oh, berarti marani nang omah sampean. Terus kan sering arek-arek kumpul nang omahku. Iku di omah Tongan. Tongan ya, iya. Terus akhirnya wake sus gak kenal koncone adekku, koncone koncoku, koncone meneh. Wis repot. Ya, wis gak apa-apa aku santai-santai wong aku hobi ya. Wong aku gak bondo film kan. Itu kono dhek cetak-cetak dhewe. Nah, suatu saat aku itu diceluk arek kote-kote iki. Sekarang karo Unbra. Arek Unbra. Nah, dikon motret. Motret nang omahe. Setelah foto, boleh aku disangoni. Oh iya? Wis dihargai. Diamplopi. Soalnya kan gak kenal aku kan. Gak kenal. Dia itu kok konco-koncone ngomong, aku pengen moto tinggalkan itu. Akhirnya disangoni. Buka toko omah 40.000. Mbok wis iki. Zaman-zaman 40.000 padahal itu harga film piro iku Mas Yanus? Gak sampai 5.000. Wih. Filmnya 5.000 iki bayarane 8.000. Cetake 8.000. Dadi foto iku wis rada suwe ya. Sadurunge gak sampai. Filmnya sekitar 4.000 lek gak salah. Terus cetak iku entek sekitar 6.000 lah. Lah ya anggap 10.000 wis dadi 40.000. Dadi sampean bayaran 40.000. Iya. Nah, iku suatu waduh wis maksudnya
Boy, Sawenengi masalah ya. waduh akhirnya ngene ben foto nggak kenal 40.000. Oh, dengan patokan iku mang ya. Anggap iku nilai sebuah foto iku ngabisno satu roll film. Saya gak salah 36 Mas di sini. Iya. Tadi aku 40.000 iku sak nyetake apa gak? iya, Ya wis karo dadi 40.000 ya. Ndak nyetake. Akhirnya ya anggapnya bersihnya ke 30.000. Iya. Tadi saya kemarin ngono wis gak ono mangan-mangan gratis meneh 40.000. Karena gak kenal ya. Nek kanca-kanca sih tetep ae lah. Nek kanca-kanca tak. Saiki ngene, Sam. Wis iku hitungane passion sampean di dunia profesi moto wis ketemu karena wis ada harga di situ kan. Lah akhirnya arah nang buka studio era iku wis mulai ya. Durung, aku dhisik iku muterin ndek ngarepe omah. Maksudnya muter ndek ngarepe omah? Yo kan aku foto outdoor toh. Oh iya, Yo ning ngarepe ndek pagar-pagar ngarepe omah tak ndrosor-ndrosor ngarepe omah gelem iki model-model wong-wong iku. Tapi tetep ya lampu-lampu ngono. Enggak, Oh, berarti mengandalkan outdoor. sinar matahari ya. Iya. Awalnya awalnya biyen roll-rollan lah. Roll celuk 70.000. Per celuk 70.000. Terus suwe-suwe iku aku ndek omah iku diparani wong akeh. Oh. Jadi gak kenal-kenal ya wong pokoke Mungkin karena saat itu ini jarang fotografer ya. Kalau memang. Saarku cilianku ndek alun-alun ben wong sing nggo sepeda pancal iki. Ya kan wong tuwa iki. Rong alun-alun iki. Iya. Lensa 50 mili. Iya. Hargane kan gak suma. Gitu. Wis kalau kabur-kaburan waduh seneng. Ketok wow lho ya. Iya. Diparani wong bendino. Oh. Dadi wis gak kenal-kenal separani. Akhirnya aku mikir, ya apa carane yo? Lagi mosok tak kongkon sak rolong kan gak mungkin ta? Ya. Akhirnya tak hitung-hitung 40.000 to. Heeh. 40.000 dibagi 36 anggap 40. Ketemu 1.000. Heeh. Ya sak foto 1.000. Oh, sekali jebret 1.000. 1.000. Sak cetake. 1.000 rupiah wis kaya wis ya. 1.000 rupiah wis tak ndrosor gelem ae wis ngomonge. Tetep di ngarep omah. Ngarep omah, pinggir omah ngarep omah. Iku pas temen wis lulus kuliah. Apa Cik? Pas Cik kuliah ya? Lulus kuliah. Oh, wis lulus kuliah. Pas mari lulus kuliah. Oh. Ya sadurunge pas motor kanca-kanca iku sadurunge lulus kuliah semester. Iya. Sampai lulus kuliah iku sik tetep ngono. Dan iku tahun piro, Sam? Tahun 90. 90. Berarti gurung buka studio ya. Durung, 90 iku aku buka. Oh, wis mulai buka. Awalnya ya di kampung iku mau. Kan diomeli mbek bebes. Buka wis. Enggak, diomeli kok gak kerja. Oh. Sekolah lulus kok gak nang kerja. Heeh. Terus? Nah, tapi yo aku motret gini oleh duit kan ngono. Nah, akhirnya tak terus motret kan santai lah. Makanya jasaku terus tak coba. Tak juarno ae aku motret itu no. Lah marang ngono yo kaya mbakku bareng mosok bendino kate ono foto ngono. Iya. Yo santai pokoknya aku santai kepengin lah. Yeah. Nikmati oleh duit ya seneng kan. Iya. Nah, terus aku tak hitung 1 bulan kok aku oleh sak mene ngono. Wah, temen oleh. Iya. Akhirnya aku berpikirin 2 bulan kemudian, aku ngomong ini, pokoknya bulan ngarep iki aku oleh sak mene meneh. Aku gak usah kerja wis, motret ae. Iya. Akhirnya iku Mas. Akhirnya terjun wis. Menjadi profesi wis ya. Profesi wis tak niati wis. Ya, akhirnya bangun studio. Kan bangun, nyewa. Oh, nyewa. Nyewone ae ketepaan kok Mas. Oh. Jadi nyewone pas ketepaan. Aku pas diceluk wong. Ya. Nang kampung sebelahku ngono yo. Aku lewat omah ndek ya sawahan iku. Omah iki kok kosong ini. Mulai SMP memang kosong, Mas. Iya. Gak tau payu nih kono iku. Lah aku kok tiba-tiba ora tertarik nang kono tak delok-delok. Omahku sampai tak delok nang burin-burine barang. Wah, asik iki guys studio kan. Kosong wis walawas. Mari ngono setelah iku aku motret. Mari motret wong ngene. Kok ndak buka studio aja? Waduh ndak punya uang saya. Buka studio biar ngene-ngene. Ndak punya uang kan. Aku punya tempat sewaan, dia ngomong ngono. Oh, dek sing nawarno. Iya, aku punya tempat sewaan. Aku ndak punya uang, wis piro-piro sewon wis. Aku mek jodek 400.000 waktu itu. Jam sakmono saiki ya 40 juta, Pak. 400.000. Tahun 90 Mas iku. Oh, iya sih 90 ya. Iya. 400.000. Wis gak apa-apa wis kurangi berapa nanti. Di mana tempatnya? Ya Mas tak delok iku mau. Oh. Kita waktu ternyata wong iku. Sanjane jodone ya. 10 tahun aku di kono.
Ya berarti kan sampai era 2000-an, Mas. 2000 aku baru pindah nang Blimbing. Oh iya. Nang Nah, memang di 2000-an itu kan memang tren-trennya foto kan ya. ya Dengan studio, foto studio akhirnya banyak muncullah modeling, fashion. Nah, ngono kan di era itu kan sampe. Akhirnya banyak kerjasama mbek modeling apa fashionnya ya, Pak? Yo dhisik mesti sing motreti arek model aku. Arek color Mesti color itu. Oh, color ya langgarannya. Color kalau yang lainnya enggak. Kan dhisik kan gak terlalu akeh, paling color ambek channel tok to. Iya, channel. Channel iku nah setelah aku buka, ono koncoku juga buka Angki kan, buka di iya kan di channel. Sampean color ya. Iya. Karena iku biyen menjadi apa ya istilah ini color ambek channel iku wis saingan terus orang bangga no anake wedok belum di color apa nih sampai wis menjadi aku motret arek model sing koyo nang majalah-majalah bareng aku. Iya. Cindy yo sing motret, Mas. Cindy Fatika. Pertama kali sadurunge nang Jakarta iya. Terus Rizal Gibran. Iku aku yang motret, Win. Oh, model-model teko Malang sing hijrah nang Jakarta, heeh. Terus yo di studio sampean di kebanyakan kan outdoor. Oh, outdoor ya. Iya. Aku yo ndelok ngoleh lokasi. Di lokasine ini ya wis oke foto. Menarik. Mari kita ben-benan, kita fotografer sebagai profesine. Saiki koyoke dilanjut apa orang Sam? Fotone gitu. Sama saiki tapi gak tau motret, jarang motret. Iki saiki lebih kegiatannya apa? Tetap studio. Oh, studio. Kan aku di studio ya. Nanti kebanyakan aku gak motret di studio, maksudnya aku yang nang komunitas arek fotografi, motret model. Wah, Sam komunitas fotografi di Malang. Kalau beberapa tahun yang lalu sebelum apa itu ya? Pandemi iku aktif semua ya. Yo aku sering motret, sering tapi yo di komunitas, karena aku di komunitas arek. Ngefek ya. Terus setelah pandemi itu ya baik aktivitasnya maupun bisnisnya turun semua. Ya. Terus langsung drop. Saiki studio sih ono Sam? Ono. Oh, lah iki kan satu saat studio ini perlu disambangi. Saya mengerti kena kayak podcast pisan ya. Monggo. Guys, iki cerita beliaunya ini dengan banyak keahliannya lah dengan dunia fotografer. Memang karena entek kudu ono dibahas khusus spesial bahas fotografer. Kaya ngono ya Sam ya. Iya. Ya wis oke, engko ketemu meneh di lain waktu khusus bahas fotografer. Iya. Sun rek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.